Cih, kini kasuhan Panjenengan Mas Taram. Yung Dewi Sankrabiyun Riyang Joko Berek Sawung Galing Sastra Negara Yung aku arep njaluki didongonang penoyong. Aku arep melu ngleboni Patembaya sing dibeberi alun-alun Surabaya Yung. Yung aku peno dongakno Yung yen aku iso nyodor. Nyodor apa kejam? Nyodor dongklek. Kami bakal diganjar tanah sasi garis semangkot ning sebalike Piyung. Aku gak bisa bakal ya tak diketok ayo nak ayo diketok bayar aku Yung. Wes Yung aku tak budal Yung. iya nak tak diketok muga bayar aku gak diketok Yung. Yung janjan Putri seni anggun Wijaya saking sumber Banjar Buluk Lamongan kasepuhan Abasapari Kabudayaan Jawi Wetan Kitokang Kinolat Sun Pambagyo Pamuk Cirarjo Kang tumuju Sadaya miarasa Muka sanre atur kali soeng sabikol masa ketika
para karya kang padha deret angel pancen angel mongso ketiga semiwan direndang para patiwala dekatakian dek tua enom dek lagi rasane dek tua terbang terambil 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 pancanyata ketua tuban kakaloko Jumlorot kaya selaka gedhenge ijo rowe-rowe marati katon ayam tentrem nyawa kopi ning ati ayam kopi Undo kopi biasane kopi arenteng gede-gede dompolane kang lugurane lemah kopi luwak iku arane Semaring karya wangi kembang kopi renteng turut gagang cemlorot ya selaka gedhenge ijo awe marati katon ayam tentrem nyawa kopi atine ayam kopi kembang maratondo arep metu wae setahun sepisan ngundha kopi biasane wae arerintik gede-gede dompolane sing lugur ana lemah sisaning tandha kuwi arane sare pancagerong